menjahiti kumpul gawe banyak roki bajul karisi Jukulung neng Singapura 3 tahun manukku nganggur ya ngene iki tinju tahu tinju ayam tinju guys tinju ki karo tangan ngene lho salah aku napa tinju tinju kok ngene mbok sing masuk akal salah jangan pandangan manuk udaya kasembatan angka jati sing jantu-antu warga sido dadi wis pintak ana pepanggungan. Sakomet nggih, piye kabare ta? Alhamdulillah sehat walafiat. Ya, pikantuk berkah donga saking panjenengan ugi sedaya masyarakat sido dadi. Wis dikanani warga masyarakat sido dadi lho, Cak. Aku pun ora kaping-kaping teng mriki pun kados keluarga. Ngono ya. Nggih. Tiyang niki nak bersih dusun nek mboten enten bintang tamune alo ora kurang afdol ngeten iki dadi tiap tahun mesti Sido Dadi ini mengadakan wayang mesti wonten bintang tamune mula tepuk tangan kagem Sido Dadi luar biasa kelasé dusun lho lah nggih enten bintang tamune dalange panjenengan wah san niki luar biasa nggih kula mboten enten lho Pak ora tau nang niki dusun elektron mawon niku son mboten ngangge son dadi divisi ngoten lho ngoten niku kene dhewe alah kene njenengan sehat nggih Pak nggih alhamdulillah sehat alhamdulillah sehat ya sehat atus saka Bojonegoro saking mriki alhamdulillah nggih sehat kula kali Mas Komet kala wau mriki nggih sami sing budal saka omah jam piro Cak Komet kula asal utawi setengah sedasa kula kalih mampir-mampir karo mampir-mampir nggih lah ngendangi pabrik ingkang wonten Nganjuk ambruk mriko pabrike ambruk kuwi napa to Jan kok iso lah kudune sing takoni kan ya aku nek sampe sire sapa apa nek sing kudu ning kene iki bebas aku suwi ra omong lho ora omong gak kancane terus Padi kok Padi mangkel lah kudune aku sing takoni kok ditanggap kok mangkel ya tak ngomong iso ngomong to iso kadung go cangkem oh modele kok kaya kendi kok kaya kendi ya ngomong lha iki anu sugeng dalu Pak Didi dan mboten panggih kala wingi pun setahun nggih mboten panggih kali kula iki mung jare tekan Blitar sik to Mas nggih teng Blitar lha nggih teng ngene Brecel lak nggih delok-delok lak nggih ngetok terus oh jenenge kanca nggih kanca seni seperjuangan kados mekaten ninyeng kuyung aku jane dungangan ora keten lah piye to karo main kekerasan ini ngapa to piye to sing adil to jenengan iku nek gregeten tak kandakno Sri lho Sri sementara kira ngene sing nganggur nanti kok bolak-balik tawa kacang aku ora ngerti kacang isih do digedhi biasane nggo jadah kok kacang kamu langsane jadahe jere sik mlenyek ngono kok ya piye lu jeng dalu Pak Didi lu jeng dalu cah ya alah sangsaya bagus sangsaya ganteng ora kabar bener heeh ditanggap kok wis mesti ngono kuwi kaya nyapa to kuwi nyapa wong jenenge awake dhewe ketemu kanca suwe saura-urane kan yo menjunjung lah sosok kuat yo rajane dan mboten panggil Pak Didi alhamdulillah dalu punika saged sowan teng Sido Dadi jenengan pun ping pinten teng mriki wis mbok ora kena diitung pisan yo akeh kowe tok lho rek kowe ping pira aku ping 3 ki jenengan wis ora kena diitung nganti lali kanca-kanca iki ya diitung ayo mesti rombongan kok lho aku lagi pisan aku kok lagi pisan iki lha yo ora padha ora ngerti sapa ta kae nengguri kono wis dirasani kok rasane piye gandengane Komet sing anyar kok ireng ngono
Niku dereng niku mboten ireng nek rati kelawuh. Ireng-irenge sepur, Met. Iya. Akeh sing ngenteni ngono lho. Iya ya kadang idoni barang kok. Ngopo enek sepur kok ngidul. Mila sampean matur nuwun pertama kanggo sapa? Ayo. Pertama aku matur nuwun kanggo ketua panitia kala wau Mbak Ani nggih. Mbak. Lho, Mbak. Iya catanku mah ngono e. Kudu. Mbak Ani Setyorini. Kala wau pun manggi teng wingking matur nuwun Mbak Ani. Nggih. Niki lho sing ngangge jaket lorek-lorek niki lho. Siji to. Kene kono kok modot. Kok iki to, Bang? Ora kuwi lho. Dudu kuwi. Masa benten? Benten kok ya. Matur nuwun karo ketua panitia Mbak Ani. Kuwi sing kaping pisan. Nomor loro matur nuwun kalian warga masyarakat Sidodadi. Bengi iki awake dhewe ditimbali mriki. Nek ora sida tanggapan bengi iki awake dhewe nyonyor, Met. Sesuk nyemayani mekar bagi BNI nyonyor. Ditanggap wong kok malah sombong utang iki lho. Wong penonton termasuk langsung karo nang YouTube kuwi mesti ngertine sapa teteglane komen CS enek Cak Yono kuwi mesti walah kalau mesti jan uripe po enak lho ngono dadi aja mok padha ning Jenenge wong diutangi iki dianggel wong kuwi yo bangga ngono lho. Aku iki sedekahku kan saking akeh to, Met. Kowe ora ngerti aku sampe utang-utang lu nyapo lho. Lah kuwi pegawai bank ning nggonanku kan pisan kei dhuwit 20 yuta. Kuwi tiap bulan Pak Didik. Bendina tiap bulan kuwi lho tak kei dhuwit terus kuwi. Kuwi ora kei dhuwit kuwi asok, Blok. Oh pancen wayah bayar kok. Sedekah. Matur nuwun yang ketiga. Sing ketiga matur nuwun kalian Pak Kasun. Bang. Kami tua. Ya, lah ya sapa? Pak niki mau ning Pak Rizky. Sing gedhe dhuwur kaya aku lho. Loh. Kono ndek. Pak Rizky sing nganggo klambi putih mau to, Mas. Iya. Gedhe dhuwur bagus kaya ngono. Lah kok kaya kowe? Lho, nek gak percaya piye to? Ya tetep kaya aku. Ndek beli. Heeh, tak klambi. Ndek beli. Ya, matur nuwun yang keempat, Mas lho, Pak akeh men to, Men. yo kudu no. Matur nuwun yang keempat, wis gak enek wis. Pak Didik. Nyapa Pak Didik? Lho, lah sing ngejak wae dhewe sapa? Oh iya. Pak Didik matur nuwun pun anu ditimbali mriki kalian aku sing ngejak kowe Met. Yo ora apa-apa. Kok salah kan kok matur nuwun yang kelima. Akeh men terjadi iki. Yo kudu akeh matur Sing nuwun. kelima cara mana sapa? Yo karo sing golek tebok. Iki soalnya nak bayangkan kene teboke, tapi dicemno glugu ya atas. Iya ra. Jadi ki wong matur nuwun ki yo saorane kami tuwa pamung desa, Tapi panitia. kuwi umum iki kadang-kadang awake dhewe lali sing golek tebok. Ngono. Lah pentinge debok ki lho apa? Ya penting ta, Bos. Salah-salah karo dalang yang penting debok kok. Lho, kowe nek ngenyek Pak Didik, Lho ora ngenyek. lah pentinge debok ki apa? Lho saiki ngene lho awake dhewe kudu eling nyun sewu Pak Didik. 2026. Iya ta? Iya. Kuwi soalnya wis mulai bahaya. Akeh wayang tanpa dalang. Alah, kok ya ora percaya nggih Pak Didik. Wong daan wayang kok tanpa dalang. Lho, Jenengan percaya, Mas? Yo ku Percaya mboten? Iki muneng wis ingon burung gak sih? yo wis kabeh to kaya iki lho. Kanca-kanca percaya, wayang tanpa dalang percaya, Pak? Ya percaya. Itu ning ndi, Mang? Ijek ning kono kuwi lho. Lho, kok semeneng ae ngono lho maksudku. Lah kowe ku tak omong. Ora enek met jenenge wayang ki mesti enek dalange. Durung karuan. Lho, kok urung karuan lho. Ya bakul wayang e. Kowe tuh bakul wayang nggowo sak dalange ngene. Yo hati-hati kuwi monggo. Kowe yo elek Pak Dongkong. Dodol wayang karo Pak Didik ngarepe lho. Elek wayang. Ora elek. Kuwi jenenge wayang ora cara wayangan kok. Bengi iki suwanteng Sidodadi wis alhamdulillah nyatane guyub rukun masyarakat Sidodadi diparingi seger waras alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih neng kali ngumbah sukun warga Sidodadi guyub rukun amin Allahumma amin. Parian teko kali. Neng kali ngumbah bayem wong sak Sidodadi
ayem tentrem amin Allahumma. Iso donga kaya ngono kuwi. Kok aku donga ya langsung. Mugi-mugi panjang umur nggih Pak Bu nggih. Mugi-mugi sedaya dados tiyang sugih Allahumma. Wes ngono wong ngamine oleh ya padha lho. Dongakno kaya Ora enek dongamu kok donga kok nganggo parikan ki malah rumpet. ruwet piye to. Kuwi mau adat. Nek donga parikan. Jenenge awake dhewe iki wong seni nggih Pak Didik nggih. Heeh. Pak Didik mau ya padha ndongakno ya nganggo parikan. Lah iki kudu sing salah kudu dilurusno. Lho salahe apa? Rek donga parikan. Soale beda nggone umpama kok nganggo parikan. Salat magrib bisa dadi subuh. Lho Iso sampai subuh ra barbar. lah kok salat ban. Lah nganggo parikan. Contone Budal sekolah tuku es krim bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Tuku-tuku karo nanas kul a'udzu birabbin nas. wis salah. Mbok langsung wong amine ya padha ndongakno kok nganggo dolan. Dongakno ki ya sing apik-apik ndongakno muga-muga sugih kuwi ya ora umum didongakno muga-muga seger waras. Waras tok ra sugih. Lho, acarane bengi kan sedekah bumi to, Met. Iya sing ngomong iki elektron coba betul kok. Saya omong kok angel karo Mas aku. Angel ojo kancane. Maksudnya sedekah bumi saora-orane masyarakat kene iki didongakno muga-muga hasil bumine iki lho. Hasil bumine iki lho. Ben piye? Ya upamane Iya. sing tani muga-muga panenane tambah kathah amin Allahumma. Sing pedagang muga-muga laris dagangane. Sing pejabat mugi-mugi naik pangkat amin Allahumma. Lho ngono kuwi jenenge donga sing apik dongakno apa musuh. Iya nek go acara desa ngeten iki pun umum dongane penak. Acara ulang tahun ya jelas semoga panjang umur. Iya. Pernikahan samawa ya sakinah mawaddah Warahmah. Sing wangeli sampean rong tau ditanggap rumah sakit. Kuwi dongane piye? Dongane Mugi-mugi rame berarti ki dongane wong loro kabeh. Kuwi nek ditanggap rumah sakit bingung lho kowe. menghibur masyarakat mriki. Betul. Monggo kalau mau nggih sampun diaturke kanca-kanca sinden wis arep rono nom-nom kabeh, Mas. Iya, Mas. Mulane bengi iki ben seneng masyarakat Sidodadi ben dereng ngantuk ta, Bu? Oh, dereng ki ngenteni dapurmu kuwi kaya iki nak nanggap wis setahun yang lalu lho. Oh, ngono nek gak Pak Didik karo aku wis gak puas. Masa menghibur masyarakat kene nyanyi. Nyanyi. Tapi sing aja model saiki met aku gak seneng met. Sing nganggo kopi-kopi Mas ya, Bra. Oh. Kopi ngase ae nek. Wis eling piye kuwi? Gak. Lah ya mulane sing lagu-lagu kawah, Iya. sing gending-gending dolanan ngono kuwi. Dolanan apa iki? Dolanan telek. Enek kok mandang to. Kowe jeling apa ora? Jeling ora? Iso meneng itu. Alah modele lah. Ya ini kok wis lawak kuwi ngono. Iya, ya kaya pasingon to. Abdul Zaina. Aduh. Lambemu lagi Semangat jare kon seneng masyarakat. semangat tapi larasne iki padakne. Iya. Abdul Zaina. Tul. Nah, sakno. Tul. Kurang dhuwur men. Iya. Betul. Kaduran. Iki wis seneng kok ya wis kuwi ae. Lho. Jak nek tul jaina. Anu kowe dhewe lho nyanyi aku timbang keliru kok salahne nek. Yo bareng-bareng ben ketok kompak, mengko Iya. bareng-bareng karo sindene Oh, ngene. oh, wow. Kula anu nggih, nyambut niki sindene nggih Pak nggih. Oke sing di mobile. Asal nggih. Heeh. Karena aku ora kaya kono to. Sing bikin dhewe kono. Bikin dhewe Joko Katas iki lho. Kok kates untumu. Kok aja nyepele ngono iki aku gak seneng aku. Lho, Katas siji nek nunggu. Sak meniki rek iki pundene sinden iki yo. Lho, Ah, iki kok yo ngeyel kok. sing ngayal iki kono kuwi. Betul. Sindene tuntun nang Cahya Nuswantara. Sinden pendingane Kediri. Niki nek mboten iki cacah iki nek sing dituntun. Ya ampun, ini pokoknya wedhus yang dituntun. Betul. Jas nek gene bodhe gaime ra iso wayangan. Betul tenan. Kalian bu, yang meninggal. Iya, lah sing usung-usung debok ki sapa ndak bisa. Lah Ya ampun, kok cek rosot toh? Iya, ya khusus tebak tok.
Atul Jairoso. Atul Jaina. Ngomong ae kok. Atul Jaina, Jatul Jaiti. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Atul Jaina, Jatul Jaiti. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Kau gentenan, Iya. aku parian, terus gue yo parian. Nek Kiwo, mau bar tengen kiwo, Oh, iya. kiwo tengen, oke? Oke. Nah, Atul. ya. Abang-abang, gendera londo, ngetan siji, kuburan mayit, rambi abang, tondo moto, wadah kubur, golek duit, mending kau bar tengen kiwo. Jaina jai Jatul Jaiti. Kuntul jari banyak ndoke bajul jan. Atul Jaina Jatul Jaiti. Atul ngeloke banyak ndoke bajul kari siji. Ayo, aku nang tengen. Tengen kiwo. Kiwo. Aku nang Kowe malah ning tengen apa? tengen iki. Kiwo. Berarti kowe yo kiwo. Yo. Alah. Yo. Tuku sabun ning Purwodadi. Iya. Tinggo adus wangi sekali. Matur nuwun masyarakat Sidodadi. Kula sak kanca sampun ditimbali. Atul Jaina Jatul Jaiti. Kumpul kami banyak kami bajul kari siji. Jaina Jatul Jaiti. Kumpul kami banyak kami bajul kari siji. Kantean bar kiwo tengen. Aku nang Nang ndi? tengen. Yo. Harian. Jiro lu. Semangat. Ayo seneng. Mulang ngalih lho aku mah rumah saku yo ning kiwo to met kok Lah, malah aku yo dhewe iki lho seksine sakmene biyane. Ah iki aku nang kiwa, bar kiwa terus tengen. Yo. yen wis wangi terus ikatan aja lali pas tak iki ten wirakatan mugi sedaya sami kasembatan Nak jae jatul jaiti. Kumpul gawe banyak ndoke bajul kari siji. Kumpul jae nak jae jatul jaiti. Kumpul gawe banyak ndoke bajul kari siji. Wes tekan kono barang iki iki lapor. apa tekan kono bagian kuwi kono lho Ber ora kiwo bar tengen. bar tengen kiwo Aku nang kowe ning tengen ayo sing kiwa. wepet ngono Kurang mepet awakmu kurang mepet memang. magrib ojo ning sawah bite jadi kurungi ada wong urip nek bareng susah mumpung jen cilik ayo padha maju Ari jatul kari siji Jaina Jaiti ndoke banyak ndoke bajul kari siji Ayo. Moh. Bar kiwa to. tengen Lah aku nang kiwa. Sing tengen. Yo. Apa ya? apik iki kancane mumet kok tenanan lho iki gentenan lho Yo. tengen kok kiwa tonyong iki sami
Magrib pede aja ning sawah lampu dan sumeton dadi urip aja susah-susah limang wektu ayo lakon selesai. kiwa genten kiwa Lah sing ning kiwa sapa? loh sing ning kiwa kowe nek Lah iya aku. lah iya tenan Wis wakeh no Mas. wis akeh piye to Ya siji nek ya. lho ya saisamu to siji yo kena 5 kena apa ya Banyu bening neng epe-epe raine gruwing dik sikile. apa ngomong itu kata-katamu mang lho Banyu bening neng epe-epe raine gruwing sikile mledek. kowe gak medun gremet wong wedok iki Ora wedi. Wong saiki yo sumo kok. Wong wedok-wedok iki sing lanang ora mikir sing lanang golek duit rino dienggo wengi-wengi dienggo rino ndas dienggo sikil-sikil dienggo mlaku. lho iki to ndak digo sikil-sikil digo mlaku yo bener kuwi Lah iya, ya lah kok biasa digo sikil Lah iya lho, ibaratnya ngono iki golekno sapa? Golekno bojo. Jane kulitine rada ireng tapi ben ketok ngayune kene skincare. Enek krim siang, oh iya iya krim malam. walah lambemu muni krim biasa Kene yo ketok putih ya lho. metu bengi met nganggo jilbab terus nganggo gamis Iya, dan kene putih, kentale wireng. Modelnya kayak wong kena nalpot. Wong mbok apa eneke yo ngono. oh kok nek apa eneke wong wedok mbok tinggal kuwi biasane alasane wong lanang iki Ya yo ora apa-apa to, kuwi jenenge kan menyempatkan untuk yang lain. lagu kaya kono mau ya nek digo ngibur kuwi ya penak Penak. lagu akeh iki ning apa sing tembang-tembang kawak kuwi iso nggih Pak nggih Pak iki nggih Piye? contohnya goro-goro bojoku lunga kuwi ya enek Kuwi enek. kuwi iso we Gak. lho Sing ndi to ya? Sing ndi to ya? Wong kuwi tak ketro kok. Sing ndi? Lho ngono kok nesu lho. wong dijak nyanyi kok angel goro Larase, yo aku mau lho nek nyanyi karo aku kok gak padha karo Laras utawa nada no aku mau. aku luwih kono nek kok beda iki sing tak nut ki sapa jen Berarti padha kreatif. Ngono lho. pas aku nganggo set ae Kara. gara-gara bojoku lunga ati iki dadi nelongso pas kok iki ben ya Allah banget bedahan nek Oh, jenenge Darmawan. Mbak nanti sih benar-benar Oh, ngantek payahe ditinggal Wong payak mboten dicokot nggih namung dimut. ih cek komplit ya kandane Mbak nanti ini metik nggak Mujan kok metik tanpa gigi. lho Langsung gas. lha ki panbele kaya apa to gara-gara bojoku lunga ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa bangsa saben bengi nang rasa bojoku lunga menyang dalem tamu mangku mobil mewah masa gendang tegal sawah dalam endang kuwi diganti saire ben kabeh iso menikmati karamane ndek mau ning Hongkong kuwi ong-ong kabeh Oh iya. iya no
upamane bojomu ki wis ora ning Hongkong, bojomu ning Malaysia wis. Ayo spin. Awake dhewe karindungane muga-muga angene pados pangko jiwa menika saged pikantuk hasil nang kono ya. Langsung kita panggil ada sinden berikutnya. Aku berkenan. Ayo, lah nek karo Hongkong Karo umang piye to? kontrake entek nang Malaysia ya mbok ben. Wong pancen ya kerja. Tiliri. Iya monggo. Mang ning Hongkong ong-ong kabeh. Ayo pancen kontrake sik nang kono. Gitu tuh, upamane tak kei contoh ya. Ya. Bojoku lunga ning Malaysia. Terus. 3 tahun aku kaya raya. Punya tanah di mana-mana. Mobil mewah merek Innova. Sik. Oh, ngerti aku. Iya. Makanya Malaysia kabeh. Iya. Nek Malaysia mamane bojoku lunga menyang Inggris. 3 tahun utangku baris. Lah utang kok baris. Aku gregetan lagi. Kok malah ngono? 3 tahun omahku baris. Mobil mewah kinyis. Iya, masuk. Tegal sawah limang iris. Penting isan isi kabeh. Pokoknya kabeh. Purwokanti ki nek a. Wis apa gethuk? Sakne sak temu. Oh iya. Ini spontanitas kok. Iya. Weh, pama genten weh. Yo, Ur. apa kuwi? Lho, bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Wah, Ora. Lah pancen ditinggal. Kuwi apa to? Lah piye men 3 tahun ono piye apa? Sing penting Iki live streaming lho, Met. Ya wis ngerti. Lah kok malah manukku manggur. Oh iya apa? Manukmu lho gak begecak. Kowe ngene lho, kowe ora ngerti sejarah kowe. Cara apa? Bojoku kuwi saurunge budal nang Singapura. Iya. Kuwi kan ninggali murai to. Murai. Lah iya, murai. Iya. Kuwi openana Mas ngono. Lah kono aku ki lali aku dhewe sibuk Lah, udu kali. Mbok wani apa lho manuk murai. Dah kali. Rayora. Aku ramu wino ngono sing guri dhewe. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel rasa nyukur. Manuk jengengek cepet nolagun. Kan murai kan ekor pancang. Murai apa? Ya, aku lagi riset sini ya. Nek murai kan sing ekor pancang larang. Oke, nek 3 tahun manuk nganggur oke, Ya. murai. Lah kok ulu kental ora kok berikur. Ulune ketel. Murai kuwi posisi ora kupen to, Mas. Dadi ulune Oh, murai iki cilik iki ta? cilik. Tapi ulune Ketel ngono lho. Manuk njungenge cepetno nganggur ngono. Yuk kita sambut. alah. Kok kita sambut sapa? Iki lho, ngene lho sekali-kali biar Jajaran saking panitia. Nah. Niku wonten pecel tumpang. Sampeyan seneng? jadi yo Seneng ya? belum tahu aku. Kowe tahu? Belum tahu. Ngguri kan engko. Endi? Engko di anu pecel tumpang nih tumpangnya gentol. Kemudian aku bilang, Mama, aku anu sambil terasi mawon. Kok ngono kok pesen lho. Aku seneng nek kancane terus nglekai pentol iki. Yo bersama. Met, yo MC ini sing apik nek biasane ya. Hah? Kuwi sinden mesti sing dipilih sing kok kene rono. Iki sekali-kali mbok kok kono rene. Kowe iki lho kok rai pengertian Ben belas. ben karo Mas. Guyon yo guyon ning yo rada nganggo tata trap sila ubes itu ngene Mas. ngawur wae. Pangapunten. Iki ngono tiyang sepuh lho Mas Jan. Iki awakmu ora kok semio-mio pek kene sepuh kene digu guyon. Iya. Tau digu kene nganggo sepeda kok Pak. Ngomong kok ra duwe titik. Timbali sebelah kene. Oke. Mamane sing ngrasani. Iya. Oh, sing MC suarane gede kayak komen iki kuwi to. Ndase kaya kendi.
Kowe karo aku ini manis gini, aku kok ya. Baik saudaraku semuanya. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Spesial malam hari ini hadir sederetan artis kodangnya Jawa Timur Indonesia. Uang mending rumahnya konten juga. Ya tak? Yumu lo kakean. Pancen MC dangdut ya kaya ngono. Ya umum MC dangdut iki guyu tapi ora akeh ngono kuwi to, Met. Iya, Pak. Guyu iki malah kok gendeng to iki. Sing biasa lho guyune. Saiki ae. Baik saudaraku semuanya, tak panggilkan salah satu artis yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Tak iwani ngabrak. Kowe malah ngabrapi panjak iki lho. Silakan Bibi. Yo sedengan aja sithik nemen. Oh, nah lo. Baik, kita panggilkan salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia. Ada si cantik bersama Cahyo Nuswantoronya Indonesia toh. Siapa dia? Spesial untuk si itu tadi tentunya. Batak, Kok batak iki. Iki malah medeni kancane. Sinten, Pak? Sing iki sing kepareng jumeneng sinten iki? satu atau dua? Kalian no. Kalih G, dua G, Indah. Kak Indah. King. Iki kek iki lantai ra kaprak kaya. Sepurne kok rono. Sisi, seleramu sing ndi Cahyo? Aku yo piye to, Pak? Gak biasane. Oh iya, Aku Susi. lanang gerak pek ngono langsung. Oke, Indah karo Susi. Iya. Ada Indah dan juga Susi Cahyo Nuswantoro. Siapa tenar? Selamat malam. Selamat malam Gomeng Cak Gomeng. Putri cantiknya Gimana ini. kabarnya? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Iya, aku sudah lama tidak bertemu. Sementara ini aku kangen banget sama kamu. Alah bakal gedhok ae omongane kok. Ya dipadani. Lah, nek wong- Nek sido dadi yo dipadani kono piye kan yo mesra. Lah nek iki wong iki lencir dhuwur kaya iki lho. Apik ngomong ngono ki pantes kaya Pantes bule. kaya aku yo yang. Ya jelas to, Dik. Ah, enggak usah. Oh, alah. Ape? Makanya kok ngadek aja dodok ae. Udah ae. Ah, kamu kok dibilang dodok? Tenang aja. Sudah berdiri belum, sayang? Delok ta. Deleng iki. Gue lho ngrasani. Apa? Sing masion ki apik pasangan Mbak Indah ngono ya. Iya, iya. Di sarang kok kaduan kaya nganten anyar. Iya. Pantes. Sing komat mbek susi kaya tikus. Nyapa resepsi Iya, ya ya iki ya. Oh, lucu tikus lho, Pak. Berarti mlaku-mlaku gelap mlaku jam mlaku. Mlaku, ya, Pak. Jam mlaku, Mbak. Jajan. Sampeyan sing digandeng iki jenenge sampeyan gandeng kono. Ya terus? Kene sing gandeng sampeyan. Oh, iya. Nah, ngono. Ya, terus sampeyan sing takok. Mbak ya sing disuntik atau putih? Asik suntik. Rana mesra. Gandeng ki yo. Oh, lek gandeng iki piye to, Mas? Oh, gandeng yo nggawa. Ngene lho. Ono rego ono rupa kok. Sing tak diwarai Terus sih. digandeng kaya Mbak Nang ngono. Gandeng ki wis romantis yo. Paling gak kita anggo cekeluk lek. Lho. Piye to ya? Ya iku rogon. Maksudnya tangan lho, tangan. Rasa cemburu. Ono kok los kok. Masa iki wis lah. Los dol. Lho, kok ya diolengin nih. Aduh. Oh, begitu. Oke, sayang. Enggak usah menirukan cara kemes ini ya. Udah sayang, udah level sayang. Enggak level. Kita kan orang kaya ya sayang. Orang kaya, pendapatan tiap hari kan 1 miliar kita ya. 1 miliar anakmu TK mau sangoni 3.000. Kok yo ora mungkin to 2.000 kok nyusune 2.000. Sama diri berkhayal. Sedino sampe lihat ora mungkin lho ya. Loh, itu ibaratnya. Tomasku lo imitasi. Ngomong
Ya apa imitasi malah nggak gampang luntur ya. Nanti tak ganti karet aja ini, karet aja. Nanti kita kalau sudah nikah kita bulan madu ke pantai ya Dik ya. Iya sayang, nanti lek kelebon pasir gimana? Kebun pasir. Saya minta kan rekreasi sampai kebun pasir itu Kak. Gak apa-apa. Nanti kalau kebun pasir Ora nggak tak apa-apa, sebul. Tak sebul. Dia kan nggak ya apa-apa. Loh, Apa bayanganku ki terus belah kurang aku popo terus aduh pasir. orang Bayanganku. Orang kaya kelebon pasir. Kebun pasir yo ben iki gege dhewe lah. Lah Kak serak. Yo ben tonggo apa ora tak resi dhewe. Gak apa-apa kebun pasir gak apa-apa ya. Aku nggak mau ke pantai sayang. Nanti dicokot tuyul. Lho aku nak pasir tok lho nak kepitinge gitu. Nanti Orang satu kayak pasangan dari bentuk bodinya. Ini menunjukkan kalau senang olahraga, rajin merawat badannya. Nanti kita fitness ya sayang. Nggak apa-apa. Oh, dia biar jalan-jalan nggak apa-apa. Kita fitness biar sehat. Apa sayang. hati ngenes? Nggak. iki bojomu tiap hari kan senam ya Dek ya? Iya, sayang. Senam Senam. one and two. Makanya itu lentir tapi wow bodinya Kayaknya sampean pasangan senang olahraga. ya. Ayo ditakoni. Apa? Ngerti? Iki olahraga apa? Nah. Yalah ya poli. Goblok. Bulu tangkis. Salah. Kulo cakis kok ngono. Poli salah. Bulu setangkis. Bulumu dewe. Salah. Lah apa? Tinju. Itu kok ini toh. Terserah no, karena Oh ngene, oh sen ngene nyapa ya sak sine ijine to. Yang kayak keluarga gendeng yang ada. Ojo diruwani. gendeng seperti oleh PK. Apa olahraga? Apa? Mau olahraga terus ngomongin. Sepak bol. Kleru. Sepak bolmu. Bolmu. Bolmu gini. Sepak bola. Sepak bolmu. Sepak bola. Kleru. Kleru. Lebelan. Alah kleru. Lebelan kleru. Kleru. Sepak bola. Olahraga kelebon pasir. Sopo? Ya ngono nek. Aku mbayangno ayo. Lebon pasir. Salah. Ini terus. Lah yo ki sepak bola ya. Kleru. Tolong jelaskan saya, Kleru. jelaskan. Nek ngene iki, Dek. Ya. Ngene iki tinju. Tahu. Tinju ayam. tinju ayam. Guys, tinju ki karo tangan ngene lho ya. Gua kena lebenan. Kenanan. Loh, tinju yo karek wonge to wong tinju ngene terus. Ya, Pelang. Yo bener masalah bojoku iki. Iki. Ora sak disios-yo. Olahraga apa? Lho, ndi? Macul. Gue masuk ini yo ora. Apa ini? Anu Mas yo Pak Didi. Ngeten iki olahraga napa? Anu jenenge tarik tambang. Aduh. Malah adon neh to. Kelab. Macul. Salah. Oh aku Napa? tinju. Tinju kok kene mbok sing masuk akal. Yo ben kok arek sing tinju ta. Kok tarik arep lucu. Lho. Gedel, Lihat. Oh, Lihat. salah. gedel, Anu tinju. Napa, Pak? gedel. Salah. Salah. Lah apa? Lah apa ning ngene? Sekat satu. Bagi mau kan mejanya rung tepat. Ini bener. Edan. Ora sabar iki. Nani, ya rayu. Oh, karena aku tau bojo-bojoku tak rayu aku gak tau di bojo rayu ora tau. Langsung nikah meteng. Langsung aja. Orang romantis belas. Woi. Kita yang romantis ya Woi. sayang ya. Apa? Kok bisa lagi? Tangane ya ampun. Kaya TV Dik. Iya. Hitam putih. Ya TV. Tambun. Nanya aku kan yo, lho aku kok yo model. Foto irungnya. Dalam sayang. Sesuk nek tanggapan aja nganggo tangan iki. Lah enggak apa-apa sayang.
Besok tak belikan skincare biar putih, biar Ini, bersih. pengertian. Ya sayangku ya. Sampeyan sesuk ya tak tukoni yo ya. Aku betukan. Sampeyan sesuk tak tukoni uli. Kok ini toh itu lama mbok suklin kok daya ngono. Digubek. Ya ceto karo bojo. Besok kita ke salon pedicure manicure ya sayang. Kita nyanyi deh ya. Nah, Kita nyanyi sambil jalan-jalan, oke? ayo kemana saya? Kita ke sana. Ke sana Ke sana nanti terus ngambil itu Notok pepaya. notok du. Terus kita ke WC. Terus ngapain lo saya? Wong mentoke ya kono ya, tidak takon kok kanji. Kowe. Sampeyan kok amen nesu ya? Ayo delok pasangan idiot. Idiot ya, sudah Ya. jalan. Ya. Ayo. Tolong nadanya Anas. Minor. Ya udut ae to. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Adik, kamu tahu nggak itu yang bulat bersinar apa? Telek. Itu ada rembulan. Enggak ada saya. Mendung kok ya. Ya. Mulane aku seneng karo pinjem iki. Ini musim berdiding. Susah jroning batinku. Wong bagus anggap no rasa tresnaku. Anteng ade. Tresnaku tulus jroning aku. Iso kaya ngono. Romantis kok mesra. Duh. Langsung zaman muda ini langsung dikasih. Dikas kondangan-dangan manuk udaya dana. Oh, Ngono. Ya Allah. Iki lho, Pi. Itu yo manut. Kena go sangu. Lho apa kuwi? Aja bisa Kok tak download. ora usah ning kene. Wah, dhewe ketularan gatolen, Mas. Cah muda. Lah kowe kena gelem. Lho bojomu kene iso nyanyi apa ora? Lah yo, kok sanune bojomu bisu. Yo ngenyek jebolan LC. Betul lah alah. Lho kok Wes. Yo aku ben terkenal lho apa to sayangku? yo apa yo? Apa yo? Lagu-lagu sing romantis ngono lho. Iya sayang. Germoy. Enggak. Nggih. Dek. Pokoknya bojoku kaya macan. Bar kena palu dadi ireng. Iki batak sampe lho ini. Wah, jenenge. Mas, aja ganggu Mas. Bojoku ki lato. Latah Lato. karo ngenteni sama lakatak kuwi. Iya ya. Yo Mas, lho kene yo Mas. Lenggo. Asam uratnya kroso. Coba ya kamu ya. Kamu coba ya obatnya habis ya. Heeh. Ya, Mas. Kayak ngantene lho ya. Biarlah anjing Ya, gonggong. iki diingkupne titik napa gak kena to ya? Laku aja sampean laku. Coba penet malah senep nih. Apa kecepet ya? Ada dipenet nang ngene lho akeh lho. Kayak aku ngene lho ya. Oh, kono enggak ada apa-apa. Lah kene ada. Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimpi mintuno setyeng katresnan Bojanku sayang. menang Menang kok kowe tak. ora apa-apa Sik. Aduh, apa nih sayang sing sakit sayang? Pilinganku lho dia. Ya Allah. Piye to iki? Bojomu iki enggak warna menungso. Lagi aku ora menungso. Jan, bojomu jan ning WC kono lho. Aku mau wis Asli kemana tanggane entek ning WC. Wong dadi, ngono to. Aja nek kok sampean wong liya, aku sing bojone dhewe. Rene yo moro tangan kok. Enggak, tapi bojomu enggak. Ya, cacat. Terus no lagune. Ya. Kuku
Sampai masuk. Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang katya mimpi mimpi satya Nabi. Ini bojo itu angka kebun binatang. Ayo bener apamu? Kenapa? Halo iki. Nah, kandang Iki nang terus dicawisi remason karo dhuwit klitri. Wis jalan nang iso glegek. pengennya lho, rumah kamu kuwi. Tenagane cek kaya wong nom nek karo Susi kalah to. Wis matur nuwun ora usah ditawani. Aku tau dibanting ya kok. Berdiri lagi. Bojanku sayang manggih langgangan mreh bisa kasembatan angka jati ning Ya no sangkoro. Suwenge gugah singa turu wae. Senenganmu gugah singa turu. Sesuk gue helm ae lho. Apa enek kaya wangun dagelan helm mbah ya. Tononi. Nek mulai sirahku terus empuk. Wis ira apa jane weteng kok. Iya, tak-tak tadi kaya tawon ndas lagi. Ayo sontek, sontek Mas. Sontek. Oh, gak usah aku tak suntik dhewe wis. Wis kalah ta wae, kalah wae. Alah, yo ora mungkin to. Nyanyi duet bareng kok ben kono ya. Oke? Si sayang. Ini tadi ada permintaan si Dorondo sayang. Senenganmu, Met. Oh iya iya, sing kuwi ta? Bojoku lunga Si Dorondo. manukku nganggur ora dicukur dane lek ngelabang so Iki opo? mikir deleng ayo ayo. Tak anu dini. Aja. Aja niki nih. Si Dorondo Iya, ini pamunduran saka Bu Yati. Bu Yati. Mading Kerta. Oke, Bu Yati. Halo. Bu Yati lho, Mas, ngarepe. Oh iya. oke Jadi kok yo ngerti ya. Apa napa riyen iki? Oh, si Dorondo. Ya Allah. Oh. Ya. kalem